sing tentekan Mas Topan. Ayo Mas. Inumane. Ayo. Padamu Iki tutupan TPRI. Tutuke iki lho. Tutuke iki lho. Tutuke caping gunung iki lho. Masa aku nek kon nyanyi sak-sake. Oh. Minuman. Tepuk tangan, hadirin tepuk tangan. Loh. Kowe iki Inumane. cocok nih. Minum mane. Inum coba rusuhe to Mas. Banyu kayak kaset nglokor ngono ya. Kaya Mbah Gondo Margono suarane. Ya ampun, wis kaya kapok-kapok encit nyambut gawe kaya ngene iki. Biasane iki mung ngadeg iki sak jam rampung, ha iki diplekoto. Ning ora apa-apa, sus yumu anak rahyu. Ajake. Monggo Mbak Rus. Yo, teruske Mbak Rus. Sus yumu. Endi? Sida ngendhek wong nembang lho. Ayo. Ya. Iya keplok Mas. Plok. Ya. Walang kekek, walang nyekadung. Neng gunung tak cadongi segar Iyo pipa londo. Pancen yo ngono. Sekar bisa nyaman gunung desa tatiran Sikra kang para tumingal nyuwat langening kalang nyuwana klara pandamung cara tinonderke koneng wong surem sorote tanpa padang kasara lan pajaring purnaning gegono
Himohana wenging ujung ancala Ndara Abimanyu kula inggih nderek sowan kengeyang ewa semanten kula dereng midhanget menapa sabdanipun kengeyang sampun katampi Ndara kula Angkawijaya iya wa Semar nggon tusuwan Kanjeng Hyang ing Saptawarga kang wigati nyuwun pangestu marang Kanjeng Hyang supaya pepundhen Pandhawa kasembadan nyuwun balining praja Ngamartawa. Ngaten Gus, wa Semar iya. Nanging Hyang Penemban paring sabda pepundhen Pandhawa supaya tansah waspada lan ngati-ati. Yen wis mekaning mangsa kala kudu bisa mbedakake katresnanan kewajiban mengkono sabdane wa. Oh, ngaten Gus. Wa Semar iya. Ingkang saka iku Ayu Wanayantaka ingkang tak kanthi daya-daya kundur sowan marang Praja Wirata. Suwawi kula dherekaken Gus. Sikra kang kala tumingal aja nyengkir ulun bojleng iblis laknat padha kegojekan Om titi yuang kaludra manik raja diwaku sawetara suwenggon kumapaning wana tripasara ewa semono during entuk pangan apa aku lagi nampa pidana saka Gusti sing gawe urip awakku iki ya adate akeh kewan sing padha kumliwer dewa dene saiki aja to sing gajah karo macan lan bandeng Ula ora kumlibat ana ing pengarepanku. Manuk-manuk ora saba ning alas kene. Bareng saya menengah laku jebul. Wah, alase butak. Akeh kang padha gawe kasangsaya ning alas. Akeh wit sing padha ditegori lali nandur temah nuhake banjir sabab ora ana kang nandur banyu. Mbok yo padha welas marang alas saisen-isene iki yo. Aja nganti padha dirusak.
marga ngelingono iki alas kanggo anak putu wajib dilestarekake aja nganti dirusak mundak kabeh padha tuna. Waduh Gusti, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun tedha Gusti. Sampun ngantos kawisesa gesang kula menika. Lho. Waladala. Semlamar gandani lenga jayeng katon. Jebulana wong kang lumaksana ijen tanpa wahya. Tak cedhakane sapa ngerti yen iki dadi mangsanku. Mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik. Aja mbacut lakumu Gus, kuwi tak takoni. Yen ora gelem prasaja, oh. Lakon dadi panganku kowe Gus. Yaksa krura kagiri-giri gengyol prapoto abang kawlagar manguwuh mungsuh haminta lawan anggrolir singa nabda kadi bagyan arswana brupa bojleng iblis lanat padha kucekan wong titiyang keludremane raja dewaku. Manegus kowe tak takoni teja Suleksana tejan wong anyar katon ngarep Kang Setyamburi kang pinangka tigas kawriyan sapa kang dadi wewangimu Waradyaging aku Gus. Yaksa tambuh marang aku balik ngendi dongkolan percekamu sapa? Wah, ya dalah. Ditakoni durung bloko junjung dongko parat. Aku ingkang pawreksa ing alas kinaranku Ditya Kala Tali Murda balik kowe sapa ha? Nguri saka ing Plongkowati Abimanyu kekasihku. Abimanyu Yangka Wijaya. Paran setiamu Gus. Aja pambuh kang dadi lakuku mara semingkir bakal tak gawe liwat. Ora kena macut kudu bali. Aweh macut ora aweh ngruda paripeksa. Ora weruh kawar kenteng, ora ana janur kuning. Ndas buta ingkang cepopok, ndak sampar ndak sandung. Rambutku tak pegas curiga. Wah, ya dalah wani parang aku. Apa kang tak wedeni? Uta Pandhawa tata Katiwisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana. Wah. Ora weruh kridhaning buta adoh tak balang bedama. Cerak saut sampir iki pundak nggo ngryok bledhok wandamu. Hey, acha. Da. Ye. Da. Go. Hey.
Jayung Jayung wah hoi lo Jayung Petis manis pupus tebu saupama kepriye artine kepriye karepe Damar mancung mula trima luwung
lenging driya mangu mangun kong kanduan rimang lirlena tanpa kanin kula nuwun bukulun Bathara Kamajaya sungkem kula mugi kunjuk. Iya ya nggih Abimanyu ulun tampa kita bekti marang jeneng ulun kulup Angka Wijaya. Kamajaya padha raharja nggih. Nun inggih Rama wilujeng sowan kula sungkem kula mugi kunjuk Rama. Iya ndak tampa nggih. Bekti kula pekulun, bekti kula pekulun, bekti kula pikulan. Ya ulun tampa kabeh repat Panakawan. Angka Wijaya kula wonten dawuh. Kita aja ngupaya wangkening yaksa ya nggih sabab iku mau kemayan ulun. Kula nyuwun pangapunten pekulun. Iya mibos padha-padha. Marman ulun manggi marang kita Abimanyu ingkang wigati asung pemut marang kita Angka Wijaya. Aja kesuwen suraninggal Praja Wirata sebab wektu iki kahanan saya gawat. Ya sabab wangkaling si Duryudana kang moka gelem balekake Praja Ngamarta marang pepundhen Pandhawa. Wektu iki pepundhen wis nglakokake duta kang wekasan kang wing Dwarawati. Kepriye kababare usut prateng Praja Ngastina mula tumlinggal Balya Abimanyu karaben nyumurupi waing lelakon kang wis mandhang marang Kang Wandwarawati ya nggih. Nun inggih ngestakaken dawuh. Dadi wektu iki Ndaraku Pandhawa ngutus marang Gusti Kundwarawati Kamajaya. Nun inggih Kangjeng Rama. Iya. Yen ngono prayogane enggal bali karaben ngerti waing parepatan saka Ngastina ya nggih. Nun inggih Kangjeng Rama. Bumi gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerikin canging sang maweh kandrung. Sabarang kalbulu wukir moyak mayek kula nyuwun pamit saya nyuwun pangestu tumindhing panjenengan Wirata Pekulun. Iya muga rahayu lakumu kulup. Aku ya njaluk pamit Kamajaya. Sumangga Rama sareng kaliyan kula wangsul dhateng kayuwangan kula nyuwun pangestu. Iya donga dilunga Kamajaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Dewa ora tau nggawa dhuwit, ali-ali nggih purun. Ngrekes eka iki. Tansah mangya hayu yuwana ing sambe kala nggih Angka Wijaya.